اشتقت له لو بده عمري كله بعطيه. يا هوا روح وقله قله كتير اشتقت له لو بده عمري كله بعطيه. ولما يا حب ترده رح كمل عمري حده نار تطفيه له برده ودفيه. ردوا يا هوا لعندي قصر للمسافات حامل بإيدي وردي أهات وذكريات. ردوا يا هوا لعندي قصر للمسافات حامل بإيدي وردي أهات وذكريات. حبيبي يلي بحبه قلبي معلق بقلبه. حبيبي يلي بحبه قلبي معلق بقلبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله. Rabbi srohli sodri wa yasirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak ibu para kiai ingkang dipun mulyakaken, monggo sareng Mas Fatihah malih nyuwun dumateng Allah mugi-mugi kula sampean kanca-kanca derek-derek ingkang sameneika lagi sakit mugi-mugi enggal diparingi sehat, ingkang lagi susah mugi-mugi enggal diparingi bunga. Al-Fatihah. Bapak ibu ingkang dipun mulyakaken, wonten tigang perkawis ingkang dianggep penting dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking pentinge sampai Kanjeng Nabi niku sering nyuwun dateng Allah muga-muga diparingi telu niku, tiga niku. Lan kula sampean saben badhe salat dipesen kali Kanjeng Nabi nek iso nggih njaluk tigang perkawis niku. Napa? Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Niki sampean nggih apal donga niki. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma ya Allah a'in mugi nulungi panjenengan ni ing ingsun ala dzikrika saged dzikir, saged dzikir dhateng panjenengan, wa syukrika saged syukur dhateng panjenengan, wa husni ibadatika saged manut dhateng panjenengan. Husni niku bagus, ibadatika niku ngumawula, ngumawula nang Allah kanthi sae tegese manut, manut zikir syukur manut. Kula sampean niku dikongkon zikir nggih rada angel, dikongkon syukur nggih rada angel, dikongkon manut nggih rada angel. Kaya
pinter kita katimbang Allah. Nggih. Wong ra gelem manut tak mergo rumangsa pinter dekne katimbang Allah. Lah niku angel melane njaluk nang Allah, muga-muga iso dikir, iso syukur, iso manut. Pertama dikir, dikir itu penting Bapak Ibu, dikir niku. Malah nek Allah pesan itu, nek iso itu dikir itu gak usah ditungi. Sa'akeh-akeh dikerong kasi rong. Nggih. Kasi rong sa'akeh-akeh. Nek iso niku gak iso total ya milih bukrotau wa asila. Bukrotau niku isuk, asila niku sore. Lho apa ana bedane isuk sore karo liyane? Wonten. Isuk niku dikonconi malaikat awan karo malaikat bengi. Sore niku dikonconi malaikat awan kalih malaikat bengi. Malaikat sing ngurusin donya niku wonten kalih sip. Nek pabrik niku pinten? 3 sip nggih. Nek malaikat niku kalih sip. Sing sip awan kalih sip bengi. Sip awan niku dugine sadurunge subuh niku sampun dugi. Dadi nek sampean isuk-isuk dikir niku malaikat awan nggih nyekseni, malaikat bengi nggih tasih nyekseni. Nah sing sip bengi niku durung maghrib sampun dugi. Bukro tau wasila. Bapak Ibu, dikir niku penting. Kula sama niki nggih siap-siap mawon ora suwe ape dadi barang buaan. Dadi kula sama niku ape dadi barang buaan. Saiki bojo gelem ngonconi sampean iku mergo sampean isih urip. Nggih. Nek sampean wis mati, bojo ya wis mau ngonconi. Terus dibuak. Dianggep barang sing ora kanggo. Wis ora kenek dijak. Nggih. Samane lho wong lanang nyambut gawe wakas oleh dhuwit akeh, bangun omah apik, mati ya terus di buak. Wis ora kenek dijak neh kok. Buak. Niki dilakoni sapa-sapa? Cek sapa-sapa? Wong iku ketoke rodok kejem. Ana wong wedok bojone sampean. Dadi bojone sampean iku 20 taun. Ngolehno anak 7. Alah. Meteng lahir. Sampai ngolehno anak 7. Mati. Dibu dua. Nggih. Sinten, Bu? Bapake lare-lare umpama pesen. Dek, aku nek mati seleh kamar wae, Dek ya. Saman jawab terus pundi? Ya ora iso jawab. Ya tetep di dua. Cuma bahasa aluse iku dimakamkan. Dimakamkan itu
cek gak ketara elek ngono dibu buat. Nggih. Wong lanang dhewe ya ngono nyambut gawe wakas oleh dhek akeh mati ya terus di buat. Anak gak gelem ngonconi. Koncone sampean dhewe iku lho ora gelem ngonconi. Wong tuane sampean kok bojo. Wong tuane sampean lho moh ngonconi. Anak sampean ya moh ngonconi. Tapi isek ana sing siap ngonconi. Ana sing siap ngonconi dan menunggu setiap saat. Cinta setia sapa Allah. Allah janji ana jali sumandakarote. Aku siap ngonconi wong sing dikir nang aku. Wong sing dikir nang aku itu iku kancaku. Nggih. Kancane Allah. Mulane sampean aja ngremehno karo wong sing ahli zikir. Wong sing ahli zikir iku ketoke biasa, tapi kelase isti kancane Allah. Kancane Allah. Kula sampean niku mirip barang-barang donya. Kaya klambi nek isih anyar dienggo iring-iring anten. Dienggo nang supermarket ngene rodok lawas dienggo masak nggih ngene suwelek nemen dienggo ngepel dienggo ngepel wis ra kenek bu bawa nggih wong bojo iku kadang-kadang durung mati lho lagi mulai loro-loro nenu nek kudu dibuak. Kewajem ge. Tapi Allah setia menunggu. Aku siap ngonconi wong sing dikir nang aku. Lah iki nek ana wong kok ahli dikir. Niku sing paling penting pas matine. Mati kok zikir iku dadi koncone Allah niku sak teruse. Sak teruse. Mati kok pas ra zikir niku putus kali Allah niku sak teruse. Ngoten. Putus kali Allah niku sak teruse. Nah, sing paling pokok niku pas matine. Mulane ukurane wong iku ora pas uripe, pas matine. Kanjeng Nabi dawuh, awakmu aja kaget nang apike wong, enten ana matine, isih rung jelas iku. Aja kaget nang akale wong, enten ana matine, iku isih rung jelas. Beda nek kale nabi. Nabi iku jelas apik awal akhir. Mulane nek nabi niku peringatane pas maulid lahire wis diperingati. Tapi nek wong apik-apik iku peringatane pas matine. Mergo apik kaya apa? Matine pas elek, ya ora ana sing ngekholi. Ora ana sing meringati. Mati iku kaya foto. Kaya foto. Saman difoto wong gak jenenge lambe mengomingkem. Tapi dadine ya pas jret niku. Jret kok mingkem. Dadine foto ya mingkem terus. Mulane foto nek kadung mingkem iku ora kenek di angapno. Dianggapno paksa ya suwe rusak. Akeh sing ora percaya iki bedah iki ra asli iki. Jebret kok mingkem dadene foto ya mingkem terus niku sak teruse.
Mbok sampean tatuk bolak-balik ya tetep ming mingkem. Nah ukurane wong pas matine. Mulane kita ndonga muga-muga mati pas apik. An-nasu yamutuna alama asu wa yub'atsuna ala mamatu. Niku kok idah. Wong iku matine sesuai karo kebiasaane. Nek kebiasaane apik, matine mangke disetel apik. Sing nyetel sapa? Allah ngoten. Wong iku nek kebiasaane elek, matine ya pas elek. Kalau sampean nek kulino apik, niku Allah seneng, mangke matine disetel apik. Tukang foto, tukang foto nek seneng karo wong sing difoto iku biasane dikandani se dipilih no sing pas up ape siap-siap rada ndiluk sithik kendangaken iya mripate madhep rene mengsem mengsem 1 2 jreng iku tukang foto nek seneng karo sing difoto. Nek tukang foto gak seweneng karo sing difoto ora dikandhani malah dipilih nang sing elek dinceng ora dijret-jret ngentene angop jren dadi sak layar iku lambe tok mbak ketok untune keruak-keruak ngono. Nah terus kalau sampean niku mene matine pas dikir apa pas lali niku ngeten niki nek kula sampean kok akeh dikire katimbang laline insyaallah mangke disetel pas dikir ngoten. Kathek kula sampean niku asal keistimewaan khusus kula jenengan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikir sak jam iku ditulis sedoso jam khusus umat Nabi ngoten. Dadi wonten keistimewaan zaman zikir 3 jam niku wis padha karo 30 jam wis buntoni 24 jam. Niki khusus. Niki paket khusus kangge umate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane wong iku nang sakulan poso 3 dina. Sakulan poso 3 dina iku hukume padha karo poso 1 bulan. Setiap bulan 3 dino hukumnya padha karo poso 1 tahun. Niki keistimewaan umat Nabi kita. Terus aniki sing dadi masalah ngeten. Kula bali malih. Wong nek senengane dikir mangke matine pas dikir. Ngoten niku nggih. Saman umpama kok dikire saman niku Allah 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 Allah. Ngoten niku matine saman iki muni Allah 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 Allah. Sak teruse muni ngoten. Muni. Kula kok mbok senget kaya HP. HP itu nek digo ngerekam cerwit-cerwite manuk. Niku nek disetel ngono ya cerwit-cerwite. Suarane manuk. Niku pun paten. Tambah zikir, tambah cedak, tambah zikir, tambah cedak, tambah zikir, tambah cedak. Nang Allah. Penduduk swarga niku saben Jumat diparingi kesempatan panggil Allah saben Jumat.
niku ningali Allah niku langsung koyok ningali bulan purnama. Niku penduduk swarga. Tapi khusus wong sing ahli dzikir niku saged bendino. Wong sing ahli dzikir iku saged bendinten mergo wis dadi kancane Allah. Istilah wong Jawa ngono termasuk wong jero. Wong jero. Ngerti wong jero? Dadi kaya kula sampean iki umpama oleh kesempatan metuk presiden saben Jumat, tapi nek pembantune presiden ya ben dino mergo wong jero. Terus sakniki kula sampean iku sing enak zikir napa? Lah ngoten nggih. Lah niki sing sewering dadi masalah. Zikir niku jajan. Jajan kanggone Allah. Jajane ati. Wong nek ahli zikir atine tambah sehat. Lah jenenge jajan kaya jeruk, apel, duren, nongko. Lah jeruk niku apik napa mboten? Apik. Tapi ora kabeh wong cocok mangan jeruk. Lho niki lho sing dadi masalah. Jeruk niku apik, tapi ora kabeh wong cocok mangan jeruk. Ngono kok aja terus diarani jeruk elek nek sampean gak cocok. Ya sampean ora cocok, ngoten mawon. Manggis iku apik napa elek? Apik. Tapi ora kabeh wong cocok mangan manggis. Lah sakniki ya sampean kudu pinter golek buah sing cocok. Nok cangkem cocok, nok weteng cocok, bar mangan penak. Niku sampean terusno. Ngoten. Saman aja gatekno omonge wong sing dikirmu iku dikir apa? Dikir nom. Dikirku iku lho dikir tuwek. Saman nek diomongi ngono-ngono, dikirmu karo dikirku kelase dhuwur. Dikirku ngono ku aja dibantah. Saman meneng ae, mboten ira bantah-bantah wonten niku. Saman menengah itu anggapan sales zikir. Nggih. Biasa mawon. Iki ora urusan larang murah, ora urusan dhuwur ndek, ora ana dhuwur ora ana ndek. Iki urusan cocok karo gak cocok. Wong obat lho. Ana sing tuku larang-larang ya ora judu, nggih. Malah sing murah nang ngene tangga iku judu. Nah, meneng ae aja kathik, oh apik sing murah aja kathik ngomong ngono. Wong iku urusan judu. Nah, menungso niku macem-macem, mulane Allah gawe zikir ya macem. Macam ngoten iki zikire Syekh Abdul Qadir Jilani iki ya wis zikire sapa-sapa ya wis. Nah nek sampean gak cocok mau terusno ana zikir iku ra cocok nek maca iki ku malah sombong lho iki zikire. Ini iso moco iki ku terus gembok iku dicekel iso mbuka. Pengen de bojo songo keturutan malah melengkar-melengkar tambah. Wah iki urusan konconan karo Allah. Konconan iku ora ana larang, ora ana murah. Nggih mboten? Sama nape lunga karo wong loro, karo koncone sampean.
Lah koncone sampean kok seneng gorengan jagung. Sampean niku nek kanca tenan, ya sangu gorengan jagung, aja larang murah. Sing penting ayem. Ayem, ayeme. Sampean kok ketoke ape mbantah apa ngono mboten nggih? Sing penting ayeme. Kula niku gadah keluarga. Nek lunga adoh iku seneng sepeda motor. Padahal mobile nggih kathah. Lho ngono iku. Nah ngono ku mau jak bantah-bantahan ya ora ana gunane. Sing penting ayem. Ayem iku ndadekno ikhlas. Nah, senengane wong ra padha. Kaya Imam Ghazali. Imam Ghazali ku godange ilmu, godange zikir. Tapi ternyata pengakuan Imam Ghazali napa? Zikir sing tak cocoke Allah, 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 Allah. Ya kaya wong duwe restoran lho. Panganane akeh. Tapi sing duwe restoran kadang-kadang cocoke ku sego karo sambel. Nggih. Lho. Ora terus kabeh dipangan. Tapi duwe pirang, pirang. Kaya Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Dzikir sing disenengi napa? Maca Al-Qur'an. Sayyidina Utsman niku nek maca Al-Qur'an niku ayem. Ayem. Aku tau krungu wong nek dzikir kok ayem. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Wong nek dzikir kok atine ayem. Lah aku dzikir kok gak ayem-ayem. Oh iku mergo salah sijine durung petuk sing cocok. Ya kaya bojo. Jere ndek bojo kok ayem, nah aku ndek bojo kok gak ayem. Ngene iki aja ngomong cocok gak cocok sih, ya disetel sih. Engko alon-alon kok. Engko sih, engko sih. Masalah cocok gak iku pas nglamare. Engko sih ya alon ana apa iki ngono. Mergo rong cocok. Nek cocok iku masyaallah. Ayem. Mulane Sayyidina Utsman niku saking senenge maca Quran saben bengi salat sunat rong rakaat. Saben sak rakaat ba'da Fatihah maca Quran juz 1 sampai juz 15. Nek 15 juz iku ngadeg sak rakaat. Engko rakaat kedua juz 16 ngantos juz 30. Lek kok kuat, kuat wong seneng. Ya kaya wong sing seneng melek anak perapatan sampai isuk ya khusuk ngono ya istiqomah. Ya ora nggawa jam ya krasa kawitine jam pira, engko buyare jam pira ya seru. Senajan ora nggawa jam krasa ngono. Mergo wis khusuk, wis tumakninah, wis istiqomah. Nggih. Kok kuat, kuat mergo petuk sing disen. Wis muga-muga kula sampean iki nang petuk dzikir sing cocok. Ora usah mikir larang murah. Cocok iku ora ana larang ra ana murah. Ge apa? Mergo larang ra cocok ge terusno. Iku wong ra patek pinter iku. Paham ge ngenteni? Sing penting cocok. Kula niku nggadah kanca iku ndek bojo ayu.
ngono ku iso kuru. Nggih. Terus pisah ya apa do apike, terus nikah oleh sedengan. Saiki lemu kok seger. Petuk sing cocok. Nggih. Janji petuk kula iku juga. Apa nak tambah lemu cocok kok kula. Ya ngono ku ya sembuh. Sing penting cocok. Terus nomor kali niki njaluk nang Allah. Ngene njaluk tenanan dituruti kali Allah. Ud'uni astajib lakum. Aku wis ndolek-ndolek zikir kok durung ana sing cocok. Ya ndolek ae, tapi kok durung ana sing cocok. Ngene iki pesene Allah, takoko nang wong sing ngerti. Fas'alu ahlad zikri ing kuntum la ta'lamun. Nek awakmu durung petuk ya takoko wong sing ngerti. Engko awakmu dikandani. Ana wong diparingi Allah kaya dokter. Ana wong diparingi Allah iku modele kaya dokter. Iso roh awakmu iku nek kok kadhane ngene iki aja mangan ngene, ngene ae. Iki cocoke ngene. Ana wong sing model ngoten niku. Mergo darahmu iku sakmene terlalu rendah. Iki nek awakmu arang mangan ngene tambah lemes. Iki ana sing model ngoten niku. Takok. Tapi ndolek-ndolek dhewe ya ora apa-apa. Mboten apa-apa, sing penting seneng. Seneng, saman ibadah seneng, Allah nerima ya seneng. Kula sampean niku nek iso dadi wong sing ayem. Wong iku nek uripe ayem, insyaallah matine pas ayem. Lah wong iku nek matine ayem, iku dadi wong ayem niku sak teruse. Ayem. Ayem niku gak koyo kebutuhan kita mawon. Iku perintah ya Allah. La takhaf wala tahzan. Aja susah ayem mo. Sing ayem. Aku perintah awakmu macam-macam iki tujuane awakmu cek ayem. Aujaba alayka wujuda khidmatihi ma aujaba alayka illa dukhula jannatihi. Allah ngatur-ngatur kula sampean niku tujuane kula sampean ape dilebokno swarga. Sampean durung pengen mlebu swarga, Allah sampun ngrencanakno kula sampean mlebu swarga. Sampean seneng nang sampean, tapi ra ono apa-apane dibanding senenge Allah nang sampean. Mulane urip iki ayo sing ayem. Ayem. Bu. Saman petuk wong ayem mak nggih seneng nggih. Nggih. Allah ya seneng petuk wong ayem. Ayem wong nek uripe ayem, matine ayem. Kanjeng Nabi ku ayem. Malah Gusti Allah niku nemen senenge nang kula sampean. La tazalu laka kimah hatta la tazalu laka kimah indallah hatta asaitahu. Awakmu iku terus diregani Allah. Diregani Allah. Janji awakmu gak maksiat. Nek maksiat nyingkur Allah, Allah yo nyingkur. Lapa Allah kok nyingkur? Sebab nek sampean nyingkur Allah, Allah kok gak nyingkur, bendune Allah tambah nemen. Wong maksiat disingkur Allah, niku kawelasane Allah. Mergo maksiat kok gak disingkur, bendune Allah tambah nemen. Mulane sampean ndek anak nang nakal,
ngono biasane sampean ora ningali terus melengos. Tujuane apa? Cek gak roh nakale nemen, nemen gelone cek gak nemen. Masyaallah Allah iku. Sampai Allah pesen no. Awakmu nek ape nglakone maksiat, aja eling aku. Ngono nek awakmu eling aku eling awakmu. Ngone aku eling awakmu nang awakmu pas maksiat geloku tambah nemen. Mulane sampeyan ape ngrasani wong barang ngono ku ora usah kathik bismillah dhisik. Ngene meneng ngono ape ngrasani wong reren ila hadratin nabiyuna Muhammad. Wah, tambah gelo Allah. Zaman sumbene wis faham Allah niku moh lali Allah niku. Indah Allah niku. Lali Allah niku tersiksa. Nek wis faham Allah. Indah Allah. Lah wong pangeran kok kaya kanca. Pangeran nang kaya kanca. Ana presiden nang gayane kaya kanca ngene sampean. Ya Allah, kok ono presiden apik ngene iku padahal presidenku, tapi karo aku kok biasa, aku digoncek sepeda barang. Kok kaya kanca. Nang Allah iku pangeran, tapi siap ngonconi. Wah, isine mau nangis. Wali-waline Allah iku sering nangis. Nangis iku ra wedi, nangis seneng. Faham nang Allah. Nangis wedi wedi kelangan wedi kelangan bu ayo ayo husnudzon lan yakin yakin kita welas Allah luwe welas yakin yakin sama niki wong isinan bokong ora tau ketok wong. Nggih. Tapi nek sampean lara, sampean monggo kok dipelorot dokter ngono ngamuk napa mboten? Mboten malah ngiwangi ngudari, nggih. Lapo? Mergo yakin. Jajal dipelorot tanggane sampean. Halah, yo ngamuk. Ya tapi si melorot dokter ya belas ra ngamuk malah wis dipelorot narasi doge suntik iku gelo ngono modele. Nah kula zaman diapak-apakna Allah ya seneng mergo kedisian husnudzon ana indah doni abdi bi mulane api o nyono munang aku engko aku nang sampean ya ape syukur nggih Bu nggih aja sampe muring-muring aja sampe ngamuk kabeh ana hikmahe kabeh ana hikmahe ana sahabat matur ausine ya Rasulullah kanjeng Nabi kula njenengan tuturi kanjeng Nabi dawuh la taghdab aja muring-muring falakal jannah swarga awak. Ayo dipelajari, diangen-angen, terus nyono apik nang Allah. Engko Allah suwun. Panjene yo sampean niku pengalaman, tapi saya pengalaman Allah. Ngoten kudu yakin. Terakhir napa? Wa husni ibadatik manut manut. Kalau zaman niku nek pengen disenengi Allah, kudu manut. Nggih, mboten? Nggih. Oh, apa-apa iku nek manut disenengi karo sing duwe. Saman duwe sepeda motor nang manut ngono ora nganggo karepe dhewe. Manut dipateni ya mati, dikontak ya muni. Manut ngono. Ora nganggo karepe dhewe. Mau anut, sama dia seneng kok.
ana kotore yo sampean dusi nggih. Dane kimpes yo sampean kumpul dene ora usah ngomong. Kumpul se ora usah ngomong ngono sampean kumpul dhewe. Bensin entek yo sampean tukokno. Wong sepeda manute ngono kok ora dirumat. Nggih, cete rusak yo sampean cetno. Ora katik ngenteni dah montore ngomong. Cetno aku sungkan rapat kok blonteng-blonteng ora malah kita sing mikir. Ana sepeda montor nang nganggo karepe dhewe. Dikontak meneng e, dijagang nang mlaku dhewe to. Ya Allah. Digas nang alon, direng banter. Ya Allah. Wis mah mah mah. Penak gedol cung gedol. Aku sawanen masih udah motor ngene iki. Nggih, manut. Nah ngene iki ya kudu gethuthuki ati niku. Mergo menungsa iku katutan hawa sombong. Rumangsa pinter ngungkuli Allah. Menungsa iku nek diguwat ya gatekno, sesek kaku dadi pangeran lho, mboten mustahil. Wong model ngene sing kulino salat, kulino zikir kadang nyalano pangeran kok. Sajane ya urung wayahe udan iki. Ngono. Nggih. Iki ya bener wayahe udan, tapi ora tanggal iki sajane. Isih kurang sak wulan kas ngono. Ngono mumentolo ngono. Wong niku temenan wong niku. Dadi ana bibit-bibit pengen dadi pangeran barang ngono. Menungso. Nah, ben manut. Apa wae janji manut sampean nek anak nang manut tak sayang ngono nggih. Durung jaluk lho sampean tawani. Nak gak engko awakmu lunga ngono durung sangu. Sangune wis ana to ngono dhewe. Merga manute lho, manute. Mulane Allah dawuh akeh menungso sing ra tau njaluk tapi tak weni ngungkuli wong sing njalukan. Mergo dene isine namung manut, ora mikir bayaran, ora mikir ku diweni apa, belas manut iku luwe seneng. Dadi pirang-pirang menungso tak paringi luweh akeh katimbang oleh kumaringin nang wong sing jaluan. Ya piye wong pancene wong sampean lho ndek bojo wis ayu nang manut ngene sama nak noan nawani. Nggih. Apa-apa mok tuk-tukno. Dek menawa kok kanggo. Nggih. Lek terus manut niku angel nopo gampang. Nen? Angel. Isone gampang kudu gelem ngresiki karepe dhewe. Kudu gelem mateni karepe dhewe diganti nganggo karepe Allah. Niku lagek saged manut. Nek karepe saman-saman uripno, engko geger antarane karepe Allah karo karepe sampean. Terus dodot-dotan. Ngene pas bareng ya cocok, ngene pas ra bareng ya ora cocok. Nah nek saman kepengin cocok terus, pateni karep niku. Buwaki kabeh karepe awak niki, karepe atine dhewe diganti nganggo karepe Allah. Ya iki sing urip tenanan inna nahnu nuhyil mauta. Wong-wong sing wis mati-mati ngono ku sing tak uripno. Imane tambah urip. Mergo karepe wis dipateni diganti nganggo karepe Allah. Wah, wong ora nduwe karep itu ya apa? Ya duwe karep tapi ganti nganggo karepe Allah.
Lho, ya apa? Lho, ngeten. Niki ya angel. Lakon-lakonane angel, tapi rada penak tambahan. Contoh nggih. Kula sian niku zaman yai kula ya Abdullah Faqih Langitan Tasik Gesang. Kula niku nek dolan nang langitan mergo karepku dhewe niku gak patek bangga. Petuk kanca ya, apa Pak? Kangen pengen dolan. Beda nek kula nang langitan mergo ditimbali yai. Ora karepku dhewe. Ana apa? Timbali yai. Mbok aku dipesen-pesen kon sowan. Ngono ku luwih bangga. Luwih seneng mergo dudu karepku dhewe. Nganggo karepe yai. Faham sama ini? Sama nang Jakarta mergo karepe sama dhewe. Rapate bangga. Nanti cak Jakarta. Ono apa? Dolek pengalaman. Gak patek bangga. Sejene sama nanti Jakarta. Ono apa? Jokowi ngebel. Wis telung dino iki ngebel aku kontrol tak semayani ben ra kene seje. Dadi nang Jakarta wis ora nganggo karepe karepe per gaya. Mbok utang dhuwit yo gaya. Aku utang sithik ki apa nang Jakarta ono apa Jokowi SMS. Regane samane koyo regane per Presiden, mergo program presiden sesama lakoni. Saya berkata ini bukan atas nama saya, tapi atas nama. Oh, ngono seje to ge? Seje. Dadi obah saobah iku mergo ra karepe dhewe, wis karepe Allah. Ya iku sing diarani ahlullah. Wong jero sae. Nah nek ngono ku yo ora ono bantahan belas. Yo kintil ae mergo wis ora duwe karep. Karepe wis ganti ganti. Nggih sampun muga-muga wonten manfaate. Nggih kula nyuwun agungipun pangapunten. Astagfirullahalazim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdirana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa darfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il hayrati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma fir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ansur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma qdi hawaija ummati sayyidina Muhammad. Allahumma ja'alna min khiyari ummati sayyidina Muhammad bijahi sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al hadhil buq'ah buq'atan mubarakah bi barakati nabika habibika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata malabrur ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.